Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng enjang putra-putra, pinanggih malih kaliyan Bulina wonten ing pasinaon basa Jawi. Dinten menika sinaonipun bab tembang dolanan. Tembang dolanan ya iku tembang sing lumrahe ditembangake dening bocah-bocah. Tembang dolanan duweni watak seneng. Maksude menawa ditembangake bisa gawe ati seneng. Tuladhane tembang dolanan, gundul-gundul pacul, mentok-mentok, suluku-suluku bathok, jublak-jublak suweng, lan liya-liyane. Nah, tugas putra-putra saiki coba aranana 5 tembang dolanan. Parang nyuwun pirsa Bapak Ibu utawa madosi ana ing buku paket. Cekap semanten saking Bulina. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.